raja tercinta. Oh! Wilujeng dalu. Yang cangik Mbak Yulimbo. Nggih, aku kok gumun to karo panjenengan iki. Ora kok jenengan warga kene do gumun kok saking kondange aku kok. Lho ora kok perkara kondange ngono enggak. Lah napa? Ada-ada saka Purwodadi Jawa Tengah. Ning kene iki tak aturi pakurmatan panjenengan kula timbali utawa tak aturi munggah ning sasana pagelaran. Nggih. Lah jenenge wis tuwa, wis duwe anak, wis duwe bojo kok munggah ning panggung terus joget gek ditonton piantun pirang-pirang kok ra isin to. Lah wong para tamu padha anteng lelenggahan sindene ya tata lungguh, pengrawit lungguh. Aku lho sing mayange lungguh lho. Lah kok kono ditimbali munggah lah kok terus joget ki lho. Sing kleru sapa ngono kuwi? Sing kleru sinten? Ha sing kleru ya genah kono lah nyapa kok diaturene munggah kok joget. Ya ora aku to, Pak. Lah ngopo? Sing kleru sing nabohi, salah nek wong munggah kok ditabohi. Tabane penak tak jogeti. Sing kleru sing nabohi. Sing nabuh kleru. Kleru. Berarti kowe nglerokke kono. Ya iya, genah nek wong munggah kok ditabohi penak ya tak jogeti. Lah sing nabuh iki wong akeh. Nggih. Lah kowe nyalahke wong akeh kowe apa wani karo wong akeh wong omahmu adoh lho kowe. Lah nek gur bocah-bocah iki tak wedeni apane to, Pak? Lho nek ngono kowe sugih kendel. Lho, aja saiki le. Ngosik. Lah nyang apa? Nek bar nyambut gawe aku. Nyandi. Aku tak mulih maksudnya. Ora cetha kok ya. Lah jenengan yo ngenyek aku. Lho ngenyek piye kok ya? Jak ning pundi wau? Pekanbaru teko kono gak mulih karo panitia. Arep nggo den ula. Lho kono kan ya akeh kelapa sawit, akeh ulane. Keneng apa kok aku kon tinggal kono kok nggo medeni ula? Lah mergo ula kono kalah mandi karo ulaku. Oh, tegese kowe duwe ula. Alah lah ndek bojoku tak entup ula kowe kembung to yahene kok. Ya termasuk mandi. Mandi no. Mandi. Iya slimang sasi ya, Pak. Lho lah iya bolak-balik kowe iki ngono kuwi kok ya. Sing bagus sak orane dalu menika sowan wonten pundi? Panggung mriki, Pak. Ya ngejak gegerane bocah iki. Kok ngejak geger jenengan tangkut pripun? Lah tak takoni bengi iki sowane ngendi awake iki? Panggung iki lho ning panggung sing kono tengah lapangan sapa to jenengan geger padha wae. Maksude desane? Sowan ning desa ngendi? Jenengan takok. Iya. Tekone kene dhisik sapa? Dhisik aku. Lah kok malah jenengan takok aku kudune ya aku takok kono to wong aku keri kok. Dalang kok kaya ngene ditanggap. Lah, beh, lho lha ki piye to karo Mas aku? Aku ki takok ki sak orane ben awake dhewe ki enek bahan omong-omongan ngono. Lah kok dadak takok to? Lah bahan liyane ya akeh to, Pak. Ngene ya. Ora usah ngene, aku tau ngene genah bojoku 5 sasi no. Ora cetha ya rumah tak kandhani ya kowe. Ora usah mbok kandhani aku wong Jawa. Lho kowe wong Jawa? Nggih. Jawa ngendi? Jawa Tengah. Sik genahno Jawa Tengah apa tengahe Jawa? Aku pengen ro. Ayo. Piye to kira malah mulek. Jawa Tengah, Pak. Lah ya kowe kan saka Jawa Tengah. Jawa Tengah. Tengahe Jawa apa Jawa Tengah kowe? Jawa Tengah. Lho, lah ya karo Tengah Jawa ya padha ae to, Pak. Hah, ora padha kok ya. Jawa Tengah kuwi ya Jawa Tengah, lingkupe nek tengahe Jawa ya mesti ning tengah bener ngono lho.
sak senengmu Pak, sak senengmu kita beda aliran. Lho beda aliran wong aku golongane wong kendel kok. Ah ora gagas. Golongane wong gentle ki wis ora gagas. Awake dhewe lak padha garenge to asline. Aku gareng kowe ya gareng ning kendel aku karo kowe. Lah kok iso? Kowe ketok duwe nervous, kowe duwe demam panggung. Sik tak baleni mulih. Munggah ning pagelarane aku ora ngangge wedak, ora nganggo clorengan, aku ngene budal. Lah nyapa kowe ndadak ngangge kaya cepetan ngono. Oh, alah jenengan iki gak ndi rasa matur nuwun kalih kula kok, Pak. Lah matur suwun kowe ngewehi apa? Jenengan gareng aku gareng. Keneng apa kok raiku tak orek-orek? Lah mergo kowe wedi ngedepi wong. Alah, nek raiku tak gawe lugas aku ketok bagus kowe engko malah nervous. Baguse kaya ngono kek sing elek kaya ngopo kok ya. Alah, kowe mau lho Pak Kandhani yo. Bojomu nek gak tak elekke seneng aku. Sapa? Putri no. Kuwi seneng karo kowe? Ndek mang munggah telat to. Lho pancen dheke kandha. Aku seneng Mas karo gareng kuwi. Lah nyang apa? Kuwi kena digawe mule, engko ben dolanan cah cilik-cilik. Ngono lho. Maksude ngono. Kowe karo dolanan anak-anakku ke lho kowe. Kuwi alasan asline kono yo pengen dolanan andane kowe. Kuasa ora cedhak ya. Ulu kelek aja dicukur. Sing betah melek muga panjang umur. Amin. Ulu kelek aja dijabuti, sing betah melek sugih rejeki. Amin. Ulu kelek rupane ireng, sing betah melek uripe seneng. Amin. Ulu kelek rupane putih, sing ora gelem melek tak dongakno bojone rabi neh. Kowe iki ora cetha kaya ning kene iki lek-lekan kok ndongake. Ndongake iki muga-muga kabeh mangke berkah. Lah ya sing gelem kulawarga ya sakinah mawaddah warahmah ngono. Lah ya mau ora ndonga sing gelem melek to, Pak. Lah sing ora gelem melek lha apa didongakno muga-muga. Lah piantun sing rawuh iki rak melek kabeh. Lah mula niku bersih di desa wonten Tambakrejo wong bagus. Leres. Iwak tengiri ning tengah segara wit cemara ngawe-awe derek memuji marang Gusti sing Maha Kuwasa Kyai Tambakrejo panjang umure sugih rejekine cepak jodone adoh bilahine caket marang Gustine amin Allahumma amin tak dongakno sing muni amin banter taun ngarep munggah kaji sing ndek mang ora gelem banter telat 5 taun Antara ya antri kok ya. Lah ya mula antri kok Pak ora iso nek bareng ora iso. Bersih desa niku napa ta cah bagus? Bersih desa senadyan tata gelar secara lahir kuwi ngresiki desane nanging secara batin kuwi ngresiki rasane. Eling marang bibit kawite desa niki enek sing babati. Sing babati kuwi diarani danyang. Saka tembung dahyang dipedhot dadi danyang tembung linggone kuwi eyang. Tegese wong urip ning donya iki anane urip mergo ana asal mulane mula do melekan iki eling karo sing bibit kawiti mbiyen eling karo eyang-eyange mbiyen. Mergo wong mbiyen kuwi tresnani karo putra wayahe lan dun turune kuwi nek ana putrane sing lair dileki ngantek tekaning telung bengi, mula iki genti awake dhewe ngeleki para sepuh tekane sewengi tandha bekti ngabekti marang para leluhur. Jenengan gak paham nek gak tak critani ngene iki. Gak paham jenengan nek gak tak kandhani iki. Lho susu kok malah saya ora karu-karuan ngono kowe iki. Aku kadung wong mbah, Pak. Mas aku lho sampean mau sak urane cobi lek kowe pengen pancen paham tenan. Desa kuwi bersih desa sing diresiki apane? Coba. Desane, Pak, ya pekarangan, ya sawah, ya diresiki ngoten lho, Pak. Ayo diresiki ben apa? Ya ben diresiki ya ben sehat, bersih, pangkal sehat. Oh ngono. Nek diresiki kuwi dadi sehat, sehat jasmani, sehat rohani. Mergo sehat kuwi kuncine kemakmuran. Tanpa akeh wong sehat tangeh bisa makmur. Oh ngono. Kandhane aku rada gelo Pak iki, Mang. Lah nyang apa? Aku rak teko jelek karo kancaku mau, supirku mau. Supirmu. Lah aku teko nggon lerenan rak kudu pipis. Heeh. Pipise dadak ning mburi mriko. Aku lewat nggon pawon mriki. Lah kok diloro ibu-ibu. Apa? Mas nek ajeng isah-isah teng mriku. Wong rada tuwa nganggo daster abang, Mang. Lah iki pancen cetha sampean ki lek mlaku biasa mrene ndarani wong tukang rewang kok ya. Aku yo tak sauri. Piye? Ngapunten Bu, kula mboten badhe isah-isah ajeng teng kamar mandi, aku rak ngono. Lah kok dibacutno, ya kuwi sikate ning kono super pele kae. Masya Allah, aku gak sida ning kamar mandi aku mulih. Lho, engko aku bar iki jandan gareng nek bar limbukan medun aku tak parani. Wonge dasteran abang jek eling aku. Emosi aku re.
Sing baku aja gampang emosi cah bagus. Wong iki Salah, kudu teko- kebak pangapura. teko- Innallaha ma'asabirin. Wong sabar kasih Gusti Lah iya. Allah. Ngono lho. Dadi sabar aja gampang nesu dasar abang dititeni asmane sapa sesuk silaturahmi. Alhamdulillah atiku seneng banget Pak Yang apa? Lagi mau lu wis meh bubar jalan. Apa? Lho lah, jenengan mboten pirsa kok. Mak riwis-riwis sus donga atik, aku tunggu. Terang, alhamdulillah. Lho iki mau nek gak tak dongani udan, Bu. Tenan tak dongani iki mau Pak lho. Piyai semene donga atik kabeh aku terang. Beras terang. Lho iki neh. Iso nolak udan. Alah lah kok gur nolak udan. Apa? Lah ndek iki bojoku dioyak mantri BRI tak tolake mulih kok. Kuwi tolak utang ya ora cetha beda ya. Nggone beda. Kok beda to, Pak? Sing baku rasa syukur dalu menika warga masyarakat barengan kalian Pak Kades, Pak Lurah, Leres. utawa Pak Suryani dan semua panitia juga masyarakat nuduhke kalamun tok rasa syukur. Leres. Sapa sing gelem syukur kaya dalu menika insyaallah bakal dilipat gandake kenikmatane. Amin. Bersih desa muga manani berkah subur makmur gemah ripah lo jinawi karta turta Raharjo. Allahumma Amin. Allahumma Amin. alhamdulillah. Kula dongake sedaya warga masyarakat Tambak Rejo iso mangan wareg, turu tanek, nyandang rapet, omahe buntet, dompete kebek, mlakune cepet, pikirane ora mumet, uripe slamet, nek ngempet nguyuh iso-iso ngempet. Sakoke. Rumah tangga iki mek gur jarwo dosok Lho nek baku niku baku. Lho iya, baku pancen donga ki penting kok. Heeh. Tak goleke kanca ya. Injih, Derek. Kae ana anu Silva Nur Maulita. Kene nduk, kene. Mbak Silva. Silva Nur Maulita. Muluroji. Jajalku ya. Ora tau dionekke. Ya. Tambak Rejo. Masya Allah. Sugeng dalu Nok. Selamat malam. Ya Allah bocah dek ayune ora jamaah. Asma sinten Nok? Lita. Sapa? Alah. Lita. Lita. Ya Allah. Celukane? Lita. Oh Lita, ya aku jajak gareng saka Purwodadi kondang wonge bagus gede dhuwur gagah tur perwira perkoso. Ya. Sing gede dhuwur endi? Apane sing gede dhuwur? Endi lah kok meng sakmono kok gede dhuwur kuwi lho. Oh lah bocah iki gak cetha, Nduk. Ora cetha piye? Ya Allah, Pak. Jenengan iki pokok Gede dhuwur iki kaya gembul kuwi dadi MC-ne ketok ndase kaya cuwilik saking dhuwure wong. Lah, nek kalih Mas Gembul iki meh gedhe kula asline. Kenapane Aku mau komah ya gedhe dhuwur tenan ya, Nduk. Terus sampai teko kene kok mek sakmene. Lah perjalanan ke Purwodadi rene 7 jam setengah lho, gek hawane teko kene atis, mula mengkeret. Kok iso? Engko nek teko omah gedhe neh, no. Wong ngono. Menyesuaikan kebutuhan dan keinginan. Gede mek ning ngarepe bojone sampean tok. Ya ora ning ngarepe bojoku tok. Lah, lintas sadake wis mudeng apa piye kok ya? Maksudnya kan teng Sing griya gede to. ning ngarepe bojone ki Loh, apa? Maksudnya kan teng griya to om mau. Loh, Lah saya kok duwe greget ngono kok. Maksudnya kan mau kan mature teng griya gede. Berarti nek ning jaba kan cilik ngono ta jarene. Neng tak gagas bener pangandi kamu kok, no. Kene sih gak pati paham. Nek nang omah gede kan awur bojone to. Jenengane mbok ya sing rada paham sithik to, Pak. Iku. Gak apa-apa, no. Aja nangis. Ana kakak sing selalu membelamu. Wis to. Cuk. Alah, aja nangis. Nek kowe nangis alah ya Allah. Pipis ning kamar mandi le. Kene ning kamar mandi sik. Kakak modele kaya biangkak kakak. Aku ora cetha ya. Tapi bawa karo rayunen kuwi. Kula Yen ning tawang oleh. oke, ya ning Nawang mawon, Pak. Sing gampang-gampang.